Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Urip neng alam ndunyo ora salawase, Koyo wong lelungan ana dalan mampir ngombe. Omah gedung swarga kanggo wong kang padha iman, utawa neraka kanggo wong kang nurut setan. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Urip neng alam ndunyo ora salawase, Koyo wong lelungan ana dalan mampir ngombe. Omah gedung swarga kanggo wong kang padha iman, utawa neraka kanggo wong kang nurut setan.